kena sinden, kena wiyaga wah. Ah piye iki carane ngene iki? Iya. Yo. Loh, kok nggak jadi? Timbilen loh. Hah? Timbilen mata. Wis ben ora apa-apa. Kalau mayang piye nek timbilen? Ah ora apa-apa tetep weruh motor siji-siji. Angel belane angel. Oh ben ra ulet ya kena tenan nek. Aku dek mben kae nglumpuk kowe banget ya kena sinden. Iya. Yo. Kono ben panas awake. Weh, cangkeme. Loh, sapa sing ngomong jenengan mau ngomong ta? Panas piye? Nek aku nyekel det kawan iki panas lah ya aku ya ngomong nek Sing panas ki dite. anek wonge. Aja awake. Nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ayo. Heeh iya. Ayo wis kok Ya, adem kabeh. Adem kabeh. Nah, wis. Luwih adem nek kowe dibagi wong loro. Semenah aku tak adem dhewe ra apa-apa. Ya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok sing ngesaki saweran. Ya. Ngono iki kok cangkeme mbebret. Ah mbok sembodo. Pak Marwoto, oh udu. Tak kira bintang tamu bol wiyagaku gebles pipit. Nembang sik, oke kowe iki panyuwunan kowe. Ha kene oke kok arep ra dikeki. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikeki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya Mas rak ya pengertian lho mesake. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Oh, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Pritenan nang tasih Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nah brenjel kok. Lah. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya iki sing sinden ra iso basa Jawa halus ya iki. Injek ten dawuh menapa malimbak. Kelas 3 ajeng napa wonten dawuh napa? Ora kowe Kang Slupan demit ngendi kowe? Lawuh ra reti. Lah wong sing apik, kowe saiki tak omongi to. Nganggo kebaya, nganggo sanggul, nganggo jarik iki sing apik ora begijikan kaya ngono kuwi. Madhep Begejekan opone? begijikan ki polahmu ora temata ngono kuwi. Sikil wah cilaka aku malah mumet. Bengong ya. Heeh. Nggih sowan wonten mriki gerabak nggih. Gerabak iki tripone Kutoarjo apa Purworejo? Aku dhewe ora ngerti. Iki napa Purworejo napa Kutoarjo, Pak? Hah? Kutoarjo. Oh, Kecamatan Kutoarjo. Kabupaten Purworejo. Oh, nggih. Niki kathah salame niki saking Pak Kelik niku. Pak Kelik pun japri kalih kula. Wis ta? Nggih japri, Mbak Elisa mau ditransfer apa cash? Cash aja kasihan dalangnya, aku bilang gitu. Sik. Maksudnya kasihan dalange piye? Lah mengko nek transfer, lah berarti aku kan ngelangkai Pak Dalang. Bener ah? Lho nek kowe arep gelem nglangkai ora masalah. Lah makanya aku kan ra ngelangkai Iya. sebagai anak buah yang baik ya. Nah, aku ngomong bosku adalah Pak Dalang Seno Nugroho yang agung. Nah, monggo Pak Kesmawon mengke via Pak Dalang. Terus ning nggon Japri pira? Ning nggon Japri. Ya mau ngomong arep transfer apa cash mawon via Pak Dalang. Wah, saya sangat hormat sekali pada Pak Dalang yang agung yang sangat ngono lho. Saya kowe Pak Klik ngendi komunikas to? Iya tak ngomongin njaluke transfer tapi ra tak nei nomorku ne. Ning dhek maringi cash iki mau. Ning nggon Japri kuwi mau ana nominale berapa cash? Kok kowe takon nominal barang? Oh, tak cocoke karo kene. Lah ra diomongi nominal. Aku iki ra percaya karo kowe. Engko piye to iki ne? engko nek kowe njaluk luweh, Beh, upama nang kene mung ngekeki 200 terus cashnya 500, aku tombok 300. oh, aku ikhlas sesuk tinggo jajan bareng gak dhewe arep ning Jakarta to. Ah, nggo jajan bareng wae penak to.
cocok. Nah, ngono lho. Tenang, sesuk kan ade lunga bareng-bareng. Nek ngono Nggo tak jajan. lumpukke saiki. Wah. Sesuk go jajan. Besok. Sesuk isih mandek pom barang. Nek Oh. nguyo kudu mbayar ya ora. Nah, Loh. aku disimpen Pak Bos wae. Ora nek nguyuh dhewe-dhewe wong nganggo le duyuhke nggo alate dhewe-dhewe kok. Aku kon bayari. Lha wis resiko dari Yes. pengarep e. Ah, iya. Bedake dari pengarep ki gampang yo. Angel ya Dari wajar. pengarep ki angel. Yo, pokoke Iki sis. ana salame ra mung Pak Gelik, Pak Bambang sapa ya siki Pak Ilai. sing nanggap sesuk tanggal 4 Januari dari Pak Bambang Suparno Jakarta. Salam untuk semua masyarakat Purworejo. Itu yang nanggap besok Oh, kuwi tanggal sesuk 4 di Jakarta. Neng Sunter. Iya. Oh, Jakarta. Sama dari Pak Ranto. Pak Ranto itu dari DPU PR Kabupaten Purworejo. Itu juga nggak bisa hadir. Wah, Nggih. iki kok do klitih nomorku saka ngendi ya Pak? Aku ki bingung loh. Oh, Koton artis. duwe nomorku loh Pak. Ora apa-apa. Ah, mesti iki tetep biangke roke Pak Seno iki. Ya ora. Kowe wis bar nyanjung dalang kok saiki. Dalang tok unekke biyangane, biang kira. Kurang ajar ya, podang kuning. Nggih. Ngopo kowe ndelok-ndelokke wis neng sak kabeh kok tok teliti. Pengen nanti nggih. Pak niki bawane boten pudang kuning nggih, spesial hari kesaktian Pancasila. Ini ada dari Ki Sandi Nomo. Nah, ini dikasih dari Pak Purwadi. Suruh menyanyikan ini Dandang Gulo khusus kesaktian Pancasila. Siap, sip no. Ya. Panjen cerdas bocah iki. Heeh. Sun lelimbang Sun lelimbang. Pancasila iki Terus wiwit nguni dasaring negara dasaring negara. nunggal misah lelimane nyembah yang maha luhur Neno. tresno nalu rining sami Neno. nyawiji nuswantara sareng rakyat tipun Lelo. adil rata sak negara yeku panca sila kang sanyata sekti Neno. jaganen salaminyo Panjen sinden-sindenku ki mendunia lho, no. Iya. Ki ya ana kisah ki. apa Pak? Sudah jelas ditransfer saka Abu Dhabi. Wais. Oh iya. Uni Emirat Arab kagem Uni Bu Emirat. Prastiwi supados nyekar liwung. Lho. Weh, Penggemar canggih. Abu Dhabi we gelem transfer. Iya. Untuk Bu Prastiwi, Bu piro Prastiwi. ayo piro? Iki lho mripate. Piro? Wah, akeh nek iki ne. Bu, tak sekseni 1 juta, Bu. Mengko nek mesuda berarti dalange sing klerune. Bu Prastiwi. Wah, wis marahi tekor saiki.
Iki lho tulisane ngisor iki lho. Dipun aturaken Bu Prastiwi 500.000, Pak Seno 500.000. Oh, iya Pak Seno 500.000. Aku sing mayang Nek ora ana wayang padha arep nyinden ning lapangan ijen kae. Ya Mas. Yo Mas kan ditele-tele. Mulane kuwi. Yo, podang kuning sa. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Muga-muga miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman yen nganti liya kang nyawang. Yang klayang tak sawang mencoke ngepang. Kekencangan taindi saka kantongan. Sarwing ngoceh dhewe ngalih kencokan. Tak suwon bocang ijin podang kuning agawe pikirku komen. Seleret ireng tak sawang katon manise. Ibu bunga yen nganti nyanding seliran. Ora bakal hatiku kegiwang liyan. Yen si podang anduto Tang nandet. Ora medhatiku nang saya Yo. Hey. Yo. Ambiar. Masuk. Ora krasana luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk nganti wengi. Eman yen nganti yo kang nyawang. Yang tak sawang mencoke ngepang. Kekencangan taindi saka kantongan. Sarwing ngoceh dhewe ngalih. Enak tak suwon bocang ijin. Nek agawe pikirku Etireng tak sawang katon manise. Ibu bunga yen nganti nyanding seliran. Orang bakal hatiku kegiwang liyan. Jangan tutup hati kepranan. Ora mandatiku tan saya tetreng. Kasane ning sempit katutupen. Matur sembah nuwun nggih padang kuning sampun. Mangke menawi malih nggih matur Pak Seno nggih. Ampun lali sawerane. Nggih. Iya. Ki jane mben arep takon dodol obat ning pasar kae lho, Nok.
Iya. Wong diate bola-bali tak ajari nang omah tak kono sabar pacar kowe iki. Batu mo bat tinggi batu roek. Marai mangel kandan-kandanane ya wis ben ra apa-apa. Ning ki mau wis memberi sinyal bagus karo aku no. Iya. Dheweke biasane sinden kuwi anggere ana saweran jaluki. Oh. Ning Elisa mau udah ini buat Pak Seno aja, besok buat makan sama-sama. Aja ora ujar ora kaur pokoke neng apa kae jenenge kae sing grame dhewe-dhewe kae ngendi? Pelem apa? Pelem rest area. Iya. Dadi le mangan ning omahku. Oh iya. Wis ora apa-apa. Omahku dusune jenenge Pelem Sewu kok. Ah iya. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng Tin. Ya iki ya sinden sing lagi naik daun ning lagi gandeng awake semono daune petil terus tiba meneh iya ya ora apa-apa iki luar biasa lho gubuk asmara Tatin anggota DPRD Dapil 4 ya terus apa meneh mau kon fragmen suminten edan Tatin oh iya wah edan tenan luar sindang biru Tatin oh iya Mori putih Tatin. Apa? Mori putih. Mori putih. Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Ya sing ditumpak ke kereta Jawa. Ora njromis. Ora mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau? Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Lisa ya ora apa-apa nek aku ora kene. Kene apane? Lah kuwi. Apane sih? Sesuk nggo jajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ayo wis tak bayari. Ya ora nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nggo kuwi ta? Lho ya ora. Tak bayarke engko ndak kesingsal. Nek sing jeneng rombongan ki nek dhewe-dhewe engko kae rombongan sapa? Ah kok kean omongan kok tak kelumpukke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aket no dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo duit saweran ra isin. Piye maksude? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh. Nek lagi wayangan iki pateni. Ayo iku lah iki ngebel iki ora tak keki. Iki jelas jenenge muncul iki nek nyawer dolar. Ayo. Sinten? Loh. Pak Tumiono. Alah kaya ming ora tekan ming disaine. Kok cerewet. Isen-isen ke aku ora. Iki lho, wis tak sak kok. Lah iya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok sing ngesaki saweran. Ya. Ngono kok cangkeme mbebret. Mbok sembodo. Pak Marwoto, oh udu. Tak kira bintang tamu bol wiyagaku gebles pipit. Andekno sok muni. Muni apa? Padake wong tipis. Aku kowe disaki. Ya, kowe njaluk pira wis ngono sak lagu gubuk asmara kuwi njaluk pira? Hah? 200. Kurang 500. Hah? 500. 500 iki genah apik apa piye? Ya perkara apik ora nak ya sing penting ki gorene cekek. Apa lho kok gorene wong sing mayang aku kok gorene? Ya sing aku nek ora ana panggung wayang ki ya arep padha prastiwi apa? Ning gawang kono gubuk asmara dhewe. Ya engko aku arep Bu Prasna. Ayo kowe gawang kono, arep kegulan terus. Mbok sini bagi-bagi ngono lho. Ya engko tak paringi rasa kuwatir. Aku ki nek kaya ngene iki nyekel dit kaya ngene dit panas. Iya. Dit sing jatahi kanca-kanca. Iya. Adile engko tak keke kas kanca-kanca bendahara. Terus ben ngapa? Ya padha wae dibayari nggo kuwi. Ha ya engko sesuk dibayarke bareng-bareng. Wis gek nembang. Sama aja. Wis gek nembang tak hitunge kowe ben ngerti. Aja kuwatir. Niki nembang napa fragmen napa apa? Nembang sik akeh kowe iki panyuwunan kowe. Ha kene akeh kok arep ra dikeki. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikeki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya Mas rak ya pengertian lho mesake. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono.
Karepe. Ah kene ya ditampani yo. Tampani ya duit kok. Jenengan we nampani kok aku ora lho. Lah ya aku bedalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nggo sinden ya ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora nggo dalang ya ora piye. Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Nek mimin ki laris ki nggon awake. Hah? Nek mimin ki. Ya ora nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jereng. Okeh tenan lho kuwi. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nah brenjel kok. Apa? Brenjel. Ya ora. Lah semene gedene masuk kantong ki. Oh sing brenjol kowe to? Lah iki kok lha. Aku kira sama masuk kantong kowe wis brenjol kok. Kantongnya apa ya sedeng ngono ki. Yo. Apa? Nyingkar nyingkur. Kanggo bawa. Ayo. Oh tambahi 100. Oh iya. Padake cah tipis. Nya. Nggih, kok 50? Dene sik tak genahke. Apa? Iki pira? 50. Omong sapa? Iki pira? 50. Iki 50 ditotal 100. ya. Piye tah? Lah iya 100 iki pira? 50. Iki 50. nek ditambahke 100. ayo nyo tampani. Sing pekok sapa ta iki? Kowe. Wong kowe manut. Kene ya wis ra apa-apa. Ha iki suwe-suwe oke. Mbok 50 aku kok ya gampang toh tidak bisa. Loh, kok enggak jadi timbilen lho? Hah? Timbilen mata. Wis ben ora apa-apa. Kalau mayang piye nek timbilen? Ora apa-apa tetep weruh motor siji-siji kok. Angel belane angel. Oh ben ra ulet ya kena tenan nek. Aku dek mben kae nglumpuk kowe banget ya kena sinden, kena wiyaga wah. Ha piye iki carane ngene iki? Iya. Yo. Kono ben panas awake. Weh, cangkeme. Loh, sapa sing ngomong jenengan mau ngomong ta? Panas piye? Nek aku nyekel det kawan iki panas. Lah ya aku ya ngomong nek Sing panas ki dite. anek wonge. Aja awake. Nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ayo. Oh iya. Ayo wis kok Ya, adem kabeh. Adem kabeh. Nah, wis. Luwih adem nek kowe dibagi wong loro. Semenah aku tak adem dhewe ra apa-apa. Wis tak tuku jaket. Tuku jaket. Ya pokoknya dibawani sithik to. Nyingkar nyingkur ya. Nyingkar nyingkur. Ngancani apa? Ah, Ngelegani sing do ae mau lho. ngapa? Ana sing penonton ae ngono mulane tak pancing kowe ben ae ngono en wis lega. Anak iki mau ya ora krungu tenan lho le Aja omongan. budek kok. Orang masalah budek. Mulutnya itu kalau bicara enggak bisa cetah. Gak bisa apa? Cetah. Wah, wis. Ayu ning bluk. Heeh. Lah kok Ah kok cetha jelas. Nggak bisa. Basa Indonesianya cetha itu jelas. enggak bisa jelas. Nah, yo. Mulutnya. Karena itu kupingnya yang enggak kerunga. Saya leblok. Malah do dialog dhewe ya. Wiwi tane Nyingkar nyingkar nyingkur lingsem yen keh mutan lelampahan kang ngandel ora. napa Dirampungke sik. Tak duduhi engko. neh teles Wis lah weh.
Lah didudui? Didudu iki maksudnya tak kasih tahu. Kasih tahu? Lelampan coba. Saiki wae. Ya nya. Dene ya. Aku nek karo Presiden Piyoga transparan. Pira iki transferane? Kok aku ora weruh ya? 6 dengkulmu mlocot. Nambah-nambahi semenengane iki. Sing endi lho? Iki lho. Oh kuwi 3 juta. Nah, ngisore diwaca sik. Apa? Sugeng dalu Pak Seno nyuwun gending Sriuning 1 juta kagem Pak Seno sinden songo Rp 200.000. Per A 200.000. Besok ke Jakarta mampir ke Bambu Apus Jakarta Timur. Ora ana sing nggo aku ya. Oke meng takon nggo seksi kok men sini jan ngerti. Maca nggo seksi mbok mau ora usah diwaca. Nek tak entuk 200. Lah ndi? Kok ki meng ndek mripate kok larang banget to. Lah jenengan Meng kon dadi seksi lho kok meng ndelokke ngono ora nganggo kekuatan lho kok matane didol larang. Lah jenengan ki ya urip bangket mau leh terus lho. Ayo mulane kok aku dadi dalang ye. Aku piye lek ngeprak ra iso ngeprak e. Oh malah banter lho. Aku iso. Wah wong wedok ki ra ono ganjelane bas kok. Ngene. Malah banter nek wong lanang ki nek ra bener lelinggo celeng. Ngapa wi? Ayo mbuh. Sikile kena kejepit. Ayo. Sok cek ngono ki ana suarane cek turuk. Apa wi? Cek turuk ngono kuwi. Kok dodot Seneng banget. pernah aku mayang ndak di indik saka kono lho. Ah jelas aku ndelok yakin. Delok ngapa? Ya ndelok lemu mayang. Saka kono, saka mburi kelir. Heeh, sangu utrek. Lah terus arep ngapa? Ayo ndelok saka mburi kok mbiyak iki lho. Nggutik ngono. Ngawur. Uthik ndure tak nei gol. Apa? Wis gek terus ki. Kayak apa? Rasa tok genahke to. Kayak apa? Kayak apa mau? Aja takon kae cah edan-edan kok. Sritenan Apa? Ora apa-apa. Lange. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ingku buk asmara ya nano monggo ya yen liwat aku kelingan kubuk kae biar tak keleren ning jaga kebetulan
nasibmu? Sinden saka ngomah sih. Sinden saka ngomah piye? Lah niki tenan napa Pak niku? Durung, makane iki perlu dikaji ulang kebijaksanaan nganti nyengsarake karo masyarakat. Iya. Oke lho kaya kowe iki le nyambut gawe ya tekan bengi tenan, malah sewengi kok nganti dibatasi tekan jam lebih dari jam 10 didenda kuwi njur kepiye nek nasibe presiden piye tak takon aku. Iya ya mak iya. Mula wajibe kudu dikaji ulang, diteliti sik. Ya, pancen ya bener ngono. Yo, teruske. Ki ya termasuk kekhawatiranku no karo sinden-sinden kuwi ya. Iya. Lah iki to nyebut gawe bengi e. Ayo kuwi. Mula jenengan usul nggih. Tak usulke, ora usah kuwatir. Aja wonten iku sik ngono. Ya. Ngene kowe do nang mburiku. Lah napa? Aku nek dhewe ya wedi. Ora sembodo ora. Aku nek dicekel polisi nek demone ora ngrekoso ora. Lho Pak polisi metu. Ngandel ora. Lagi rasane kapolseke wis klicah-klithih. Kuwi senengane ora. Ayo gak wis. Sesuk wayangan berarti awan mawon nggih. Ya ora iso. Kuwi tradisi kok. Itu budaya kita, tradisi ndak bisa merubah tradisi. Ya. Oh, berarti itu yang dirubah ya. Semoga enggak begitu ya. Yang di rumah, jadi di rumah. Yang dirubah RUU-nya harus dirubah sebijaksana mungkin tidak menyengsarakan masyarakat. Ya. Ya. Bidan-bidan kayak jaga rumah sakit ya ora entuk. Dadi wong loro do mudar. Monggo, ya. Dudang. Oh. Yo yo. Yo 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 yo. Hai ayo. Hai ayo. Matur sembah nuwun. Lha kok sik aja munggah sik. Iki ana pamundutan Frahman ora ketang sedelok diaturake nggo ngesahke. Ya. Karo sapa? Iki pamundutan saka panjenengane Pak Gendut Sumraharjo. Wo saka Kades, Bapak Kepala Desa Grabak. Iya.
Iki panjenengan kok ya ngerti iki lho saka ngendi to ya? Ya saka YouTube to ya, Mak. Iya, iki uga disiarke langsung lumantar channel loro no. Iya, channel loro. Channel PBKS Live karo channel Dalang Sena. Oh iya. Wis ana pira? Wis tak ceke no. Ya, penonton iki biasane aku sok dikirimi wis ana pirang ewu sing padha mrisani. Ya. Mula bengi iki awake dhewe hari kemerdekaan lan kesaktian Pancasila ana ing Grabak iki diperisani ora ming total kabeh 20.000 penonton seluruh dunia no. Elok. 20.000. Channel Dalang Sena 12.000, channel PWKS Live 8.000. Oh iya. Ya 20.000 ya Mak. Iya. Nek kanggone seni tradisi ki luar biasa 20.000 penonton saka seluruh dunia iki saka sing ana saka Jerman, saka New York, saka Itali, saka Arab, saka Qatar, saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Iya. Amerika Latin tok ora Amerika Gedrik ora. Wis pokoke ngendi-endi no. Iya. Matur sembah nuwun. Monggo dipun subscribe. Panjenengan mangke badhe pikantuk kabar saking Dalang Sena Channel menapa PWKS Live gumantung milih. Ya, mergo kuwi saben dina nyiarke awake dhewe nang ndi papan. Oh. Sesuk nang Jakarta ki ya siaran langsung. Siaran langsung. Oh. Saka Dalang Sena karo PBKS mesti do budal. Ya. Mangkat rono ya. Heeh. Matur suwun. Yo, ayo Keswan. Ya, sing demung kae. Iki panyuwunan kowe sing karo apa jenenge? Apa? Fragmen. Ya. Ya iki wiyaga sing pancen digoleki wiyaga sing rada petuk-petuk nah iya. Ya mangga ora ketang sedela fragmen terus engko ya pokoke dipilih no. Ya kaya kiye. Ya. Kene ya wis meh kaya ngono. Ngulon sithik kono wis bahasane wis aja kaya kowe ngono. Ya. Yo kowe anu dadi gentro. Gento, Pak. Gento. Gento apa gento? Gento. Oh, gento. Ya, kae Latin Suminten. Oh iya. Cemplok lah. Ya cempluk. Iya. Ora diwalik, wingi cempluk ta wisan. Saiki Suminten sing iki Den Mas Subroto. Wah iya. Ora apa-apa, raine ora padha, ora apa-apa. Kula sing gendro? Ha iya, kowe sing ngetek saiki. Biasane kowe sing doyak-oyak. Ngeten tisu mboten ya? Ha ngopo to? Tak tutupi mataku lah iki nek delok iki wong ora bagus kene. Kaos kakiku apa piye? Ora ngono kuwi. Ora edan kowe wong sindan kok dikon tutupan kaos kaki. Janji ya nek tak demok aja main-main lho. Wah iya. Oh iya, Mbok. Bebas ya, Pak nggih. Bebas ketoprak kok. Nek wani ra iki. Nek nang kene wani. Ora apa-apa bojone iki ora usah dianggep sikil. Wis turu kok. Oh iya. Bojone sing ndi? Bojone sing kacamatanan kuwi apa? Ya, tutuk. Nah, kowe langsung bengok tin. Den Mas. Tutuk. Sing total. Ya. Kingko nek total kingko duwite metu. Metu pira? Wis beres. Den Mas Broto. Tok. Tok. Den Mas panjenengan dereng napa-napa kok sampun setruk to, Den Mas? Mbok le mlampah niku sing sae mboten sah begagah. Enten iki napa panjenengan bibar supit? Ya karepe iki ben gagah ngono lho ya. Iki ketoprak iki digetok nek gagan yo. Nah, halusan. Terus ke. Arep omong apa aku? Piye? Den Mas, kula sampun kapang sanget lho kalian panjenengan menika. Sak ploke tak tinggal. Dan Broto kok sak ploke. Niki Den Broto saking padesan. Iya. Sak suwene ngono. Ora tak tinggal apa? Kowe iki ora dadi siji karo Suminten. Kowe iki dioyak-oyak Suminten ning kowe moh ngono lho. Kok juk sak ploke kok kaya Wah, maksudnya kowe arep gelem ora aku ngono apa? Ya gelem. Kok ngono ora gelem. Iki dialoge ora gelem. Ora gelem. Kok njuk gelem kowe iki. kok nekat kowe. Kok ketoprak lanange kok kaya ngono ya ora gelem. Den Mas Broto,
Panjenengane kok le mbok mboten sah nyingkar-nyingkar Suminten. ngeten lho. Aja cerak-cerak aku to Suminten. Lah kenging menapa to? Kowe goleki aku ki ana apa? Lah kula tresna kalian panjenengan lho Kang Mas. Sik, stop. Suarane. Kowe golek aku ana apa? Dan Mas Broto kok kaya kernet. Suminten. Aja cedak-cedak. Aku ora iso cedak karo wanita sing aku ora tresno. Wah, ki suaraku ditilokke. Tirokke. Ditirokke aku muni piye? Tilokke. Wes ki omong sik. Tes iki. Suminten. Kegeden. Suminten ngono kok. Suminten. Aku Raden Gatotkaca Pringgondani. Suminten. Kowe goleki aku kuwi ana apa? Kurang cepet sithik kalonen. Suminten. Supaya wong ngajarno omong kowe goleki aku ki ana apa? Kowe goleki aku ki ana apa? Oh, nadane lho. Suminten. Kula. Kurang dhuwur sithik. Suminten. Suminten. Nah, Kula. Kowe goleki aku ana apa? kok Suminten. kaya Kresna to? Jenengan kok ngewoke to, Pak? Ra sidong kok iki. Ya ora, ya wis apa. Suminten. Suminten. Kowe goleki aku ki ana apa? Napa panjenengan menika mboten kraos to Kang Mas? Krasa sing kepiye? Kula menika tresna kalian panjenengan. Ora demak-demok. Lah ing napa to? Mbok Ak- sithik. Emah, Mah, aku diweling bapakku kon mbajutke le kuliah sik. kok angge wah, kuliah. bandem cempala kowe. Dan Mas Broto kok kuliah ki jurusan apa? Kang Mas, nek jenenge bebojoan ki ora usah dadak nganggo kuliah. KS dhewe nek jan pancene jodoh, kuwi ki tetep dadi jodhone ngono lho. Dadi wong wedok kok ngetek banget to. Aku Jenengan niku ajeng ten pundi, Mbok? Anteng ten mriku mawon lho. gua aku anteng kowe protes. Ya menik kuwi sing tak karepke kuwi lho Kang Mas. Mbok jenengan ki mbok ora usah sok jual mahal ngono ki lho. Aku ki kurang kepiye? Mbok, Aja ngono to. lah ngapa sih? Saiki nyoba tak ngrungokke lemu nembangi kepiye. Mengko perkara nembang mengko. Sing penting aku tak tarai atimu dhisik ki lho. Tin aku mumet tenan. Kok tin sapa ta? Suminten. Piye to? Mumete ngopo? Mumete merga ngopo? Nek Merga karuan tenanan ngono ya oke, Pak. oh, nek tenanan oke. Dadi kowe ora wedi karo bojomu. Bojomu mripate mendono kaya ngono kuwi. Suminten. Kula Kang Mas. Wis to. Jenenge siji pesti loro jodoh. Iya. Kuwi Gusti kang ngatur. Neng aku ketoke jodone kowe lho Kang Mas. Aku rasah basa ora apa-apa angele ra umum ngene kok dibasani kowe ra ngedok. Mas, Hei, den Mas kok aku diladeni to. ojo. Sedilit wae ra apa-apa wis. Tetanting tenan ten. Jane kowe iki gelem ora ngono? Jane kowe gelem ora to, Mas? Moh, Yakin? moh, Yakin mah tak bukake sedidik ya. moh. Ah, Aduh. titik. Kok nutupi kok ngene ya padha weruh nek ngono ki kok ya. Ya ngene bar tancep kayon ya. Aku mah saiki wae. Nek gelem ya saiki. Ora iso. Lah ngopo lah aku kurang piye? Den Mas, Kowe tak critani ya. Wah suwe iki nek crita. Waduh, ora sida cerita. Den Hei, Mas. Kowe iki kurang piye to ya? Iki lho, sakmene sinden iki mene iki ora ana sing ayune kaya aku. Ketake ngene tenan ketake. ora. Pak. Ora iso. Aku kuwi wis duwe pacangan. Ah. Nadyan suaramu kaya ngono ora bisa nggugrake atiku. Alah saiki ra iso apa-apa kok suwe-suwe rak ya iso to Mas? Ora. Iso wis. Wong urung dijajal kok muni ora lho. Moh kaya kathok dijajal. Ya aku dianggap kathok ora apa-apa wis. Jajalan. Kathok kok semono kolore sepira nggih. Ambo.
Ketoprak kok ngejak omong penonton. Oh iya. Ketoprak ya. Agawe rejiteng kale Mbok wis to Teng. Wis. Urung sida kok wis to? Kowe ngerti to tak kandhake. Mbok aku ki dilegani sithik-sithik wae ngono lho. Ora gelem tenan apa piye to? Kowe ora nguyak wae to? Mbok bangane tak umbar nang kene rak ya aku mending karo jenengan ngono lho. Aku wis pasrah ngene lho. Ayo ndang. Yo. Wah, ketoprak apa kuwi? Bisa dimbrokke panggunge. Saniki nek kahanan ngoten iki to. Ha kuwi ya nek ibu bapak-bapak sing gatekke ning ngarep panggung kae. Terus wah apik iki. Den Masih Brotomo. Terus suminten. Terus ngerti-ngerti kuwi. Ya ngono. Wah, demet ki. Tetep boten gelem. Ora gelem. Mbok njajal tumbuk tangan sik. Aja. Tangan sik. Ayo. Tanganmu nyenggol klambiku tak suwek. Alah apa tenan tak suwek ki lho nyono suweken saiki disuwek. Ayo kekrek ndasmu. Emoh ora. Kuwi mung paribasan. Rasa saiki rasa nganggo paribasan ngono lho. Mbok anteng ngene wae aja rono-rono. Aku ya kesel. Ketoprak galah tenan dalange. Mas. Dijak omongan kok malah nyingkur lho. Aja kaya ngono to, Teng. Lah ngapa? Aja kaya ngono to, Teng. Madhep rene lho. Emoh, Teng. Lah ngapa? Aku nang kene. Aku ngurus sesawangan kaya ngono kuwi rasane mbuh, Teng. Den Mas, aku ket mau dandan 3 jam ing kanggo kowe lho, Mas. Mbok mau rasa ora mbok dandan. sawang blas lho. Aja dianggep aku ki wong lanang saudon saurupan ya. Loro saudon telu saurupan. Oh, loro saudon telu saurupan. Goblok. Lah. Kok ngene sampean ki ora kodhok, ora ngerti lho, Pak. Ayo tak benerke. Semene iki ana piyai sing ngerti sastra kok. Aku ki tok aja anggap wong loro saudon telu saurupan. Loro saudon saurupan kaya wong remi. Mas Geter nyuwun pelok barang mawon. Mbok dirampungke. Lah kowe iki apa-apa urung rampungke njaluk Lah sing iki liyane. ora gelem ya njajal liyane to. Ya coba. Ya Mbok. sak ngarepku. Ya. Lah ya ki lagune lagu ora alus wong suminten saya edan kok lagune saya Kekarane wong akrami. Ten. Apa werdine gegarane wong akrami kuwi apa? Wong bebojoan ki ora ming rupane lho, Den Mas. Terus Ya engko rungokke sak teruse. Ning sik penting mbok aku langgatono to, Mas. ora iso. Sethithik wae. lho. Ora. Ibarat wong ngombe aku wis ngelak Aku banget. kuwi wis bacut prasetya marang pasang aku yen aku kuwi pasang aku piye? Keduk aku wis bacut prasetya pacanganku. pacangan. Pacanganku. Aku ora bakal ngliya. Den Mas. Hei, Wah. Aku ombe nono to, Den Mas. Lho, apa ora kuwalik? ora kuwale. Ayo, Den Mas Broto kok manutan. Moh, tetep moh. Moh. Aku ngelak tenan lho, Mas. Den Mas, aku suwe banget ora disentuh karo wong lanang. Loh. Berarti kowe kerep disentuh wong lanang. Biyen hooh saiki ora. Apa meneh kowe ditumindak kaya mangkono? Lah aku tresna karo panjenengan lho, Mas. Mbok gelem to. Hei. Tak kandhake Pak Polisi iki lho. Ora sarono-rono nang kene wae. Lamun ati Wah, nah aku tak bales. balesennya. Ayo. Ayo. Ayo, amung ati. Tenang.
Piye nak aku tak bales. Ambo. Aku demek aku iki apa? Mawi. Suminten. Aja tok gagas ki wong liya, aja tok gagas. Serius. Apa Kang Mas? Wis to dadi wong wedok ki aja sok ngetek kaya ngono kuwi. Nek jenenge wong lanang wis ora tresna ki ya ora kapak-kapano tetep Kuwi ora itu tresna. urusanku. Sepenting aku tresna karo panjenengan. Suminten. Apa? Kowe bar mangan batang po? Lah ngopo? Kok abamu makbul. Kuwi ababmu balik dhewe ya? Apa? Heeh. Oh iya. Oh. Pengen mambu po? Jarene ngono aku wis mambu. Horor. Lah piye to Den Mas? Engko diliwati. Luput pisan kena pisan Yen mengko nek karo aku luput pisan baleni ya Mas. Wis to, aku ki sirahku mumet tenan lho iki nek kok arep wangsulan iki. Ya nek mumet mulane gelem karo aku dadi Emah. iku ora mumet. Kok nek wis dadi siji aku karo kowe nana. Nana ki apa? Ora ngerti sane apa ngene iki? Wah. Lah ngertine piye? Aku ki durung tahu hubungan antarane wong lanang karo apa kuwi? Maksudnya ketoprak kok hubungan. apa Pak? Aku ki durung tahu serawung. Durung tahu serawung antarane wong lanang Ambel wadon. nek urung tahu aku ora percaya. Bumi langit nyekseni. Bumi ngendi? Bumi kamardikan. Ora usah bahas bumi karo langit sepenting atiku atimu. Dadi siji mengko awak dhewe duwe peputra. Aku Nek lanang ya putrane bagus, nek wadon ya putrane ayu, apa ora kepengin? Pengangen-angenmu kuwi mbok tok puntes tekan semono. puntes. Lah aku tresno tenan lho karo ora usah gagas kono-kono to. Lah aku anggere omong disempaluki terus kapan aku lek arep iso berkembang? Pengen berkembang. Kowe dikembangke Suminten tak kembangke. Kok nek arep berkembang biak karo aku. Modar ora wis judeg kowe. Aku nek dadi Den Mas Broto ora gagas lakon langsung gelem ngono wae. Asli? Emah. Yen gampang luweh. Ten. Apa sih? Mbok sithik wae ngene lho, ndelok tangane. Ora kemare muni to apa sayang apa so. Ya kowe pengene dipanggil sapa? Wis Broto wae. To. To. Piye Toto buta? Wis gak dirampungke. Tekan ngendi mau Mas? Tekan Kutha Arja. Luweh gampang. Mas Broto. Kok ya angel temen to bang mbok dilegani aku ki. Kula iki piye, Pak? Apa ya? Saya harus gimana ini, Pak? Loh, lakone tetep emoh kok. Moh aku ten. Ya aku tak ndemok tanganmu wae. Ora. Tangan wae lho, Mas. Aku wedi. Ora liya-liyane. Wedi. Kok nek liya-liyane nek wis kowe gelem liya-liyane demok ya. Jenenge dumuhrin Demok ya? ora oleh demok-demokan ora oleh jejer. Demok ala ning demok ya ora apa-apa lho. Den Mas Broto mlayu. Suminten, aku ora iso nglakoni mlayu terus. Suminten edan. Aku ora iso nglakoni. Aku arep lunga weten. Tok. Aja lunga to, Mas. Den Mas. Den Mas. Tok. Den Wes. Mas Broto. Pun. Wis gak bali rono, ngopo kowe nang kene? Lah jare mau arep dikasih. Oh, lali. Minta dong. Ya. Oh, Berapa? ayo banyak. Mana ini? Ini Berapa? saya. Berapa?
2 mau, 3 juga mau. Loh, 2 mau 3 mau 2 saja. Ya enggak apa-apa. 1 mau enggak? Enggak, 2. Oh ya. Abang yang merah jangan hijau. Merah. Loh enggak ada janjian abang sama hijau kok. Nih 2 yang biru saja. Sayanya? Hah? Saya juga dong. Urung edan nih. Lagi urung edan wis oleh. Iki ora edan, sing edan ki suminten. Kok abot berarti aku luweh saka kuwi ya? Oh siap, rasa aku. Wis gak rasa dilangi-lingi gak minggat. Mau saya dibuntel kuwi lho, Pak. Sik dibuntel piye? Kuwi lho sik dicekel kuwi lho. Iki, Pak. Nah, Ya wis nyok kuwi bali. ya. Loro. Iki ki pira jumlahe? 2. Iki pira nek total? 100. Kuwi pira? 100. Bu. So. Wis bali nggone. Ngene iki penake duwe piyaga goblok-goblok iki ngene. Ya ndak ngresu lah. Aya. Wis gak edan. Ayo gak edan. Goleki sing kaya ngapa? Ah, kuwi terus tibake apa ngono. Saiki edan apa? Engko nek edan tenan piye? Tak tambani. Iso apa? Iso. Tenang? Wah, aku nek nambani wong edan iki. Piye? Minta dudui. Iki apa? Dhek muni rokok, mari. Iki apa? Jam, Pak. Mari. Nah. Iki apa, Tin? Wedang. Mari kowe bisa. Berarti kira situ edan? Edan sik. Edane omongan apa ora? Hah? Omongan apa ora? Terserah sakarmu, ora kok kan ngomong to. Ya wis. Den Mas Broto. Den Mas, mbok aku ki mbok mau Den Mas Broto. Apa aja di ngono kuwi lho. Kok iki ayo to. Kok dilakukan Geret. Den Mas. Geret. Oh. Aku Den Mas Broto, Pak, aku sedilit wae ngono. Karepmu kapan ya? Kok ora ngono kuwi lho. Ayo to, Mas. Kok ora gelem karo aku iki sapa sing gelem ya? Den Mas. Mbok dilanggati to. Ayo mbok menawa nek karo aku njek ora wedi barang ya. Ayo. Ora guyu-guyu to. Kok aku arep dianu lho, arep diplathok. Den Mas. Ayo to. Iso. Gandeng tangane gandeng. Ora gelem ngadeg, jajake wis ra iso ngadeg mo ya. Wedi? Ngapa sih? Aja mesak. Ayo. Aja kuwi bojone ngomah galak banget. Lah sapa? Nek nonton streaming kok langsung lak mulih buka lawang kepruk asbak. Jarine miyaga kok nganggo gandrung-gandrungan barang. Iya. Oh gemes kok malah kaya seneng. Ih, ngono. Ayo kuwi jenenge gemes kuwi. Iya. Asline ya gemes ning rawani. Iya. Ya, goleki di. Oh, sik, anu apa jenenge? Ayo yuk, Pak anu Tumiono, bajing loncat. Ya, dipinangkani sak bajing loncat. Wis kowe bali. Pas itu? Lah situ Ya, edan. mana? Apanya? Itunya. Engko ki wong 200 200. Enggak mau. Beda ini. Sritenan nang pasir